Mbak Enggar. Sami-sami. Sampun ngaturaken cundramani. Ya, terakhir dik niken spotono to, spotono. Ayo. Gumyak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken. Selamat pagi, Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikei goib barang. Wah, sik oke dengeran. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Heeh. Apa Sragenan? Nah, manut. Sragenan apa Banyuwangi? Apa pan? Alah pan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae, gamelan wae ya, Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke, oh. Gelo. Jare mau ketek-ketek Banyuwangi, nek kok gelo. Iya. Ya wis gelo wae Ya, ya. Sragenan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa semutan? Kram. Keranteran to. Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? anjang-anjangan. Kuwi to blong-blongane. Iya. Yo, gelo. Sragenan Mas Arya. Yuk. Aku galei patah-pati kapengen katamu senadyan atoh tak parani among nuruti karepe bareng saiki katamu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandal atiku loh konetes nalesi tipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja
pancen adoh tak parani mung nuruti karepi hati barang saiki ketemu kawe lungane lagi aku kaya sing andal atiku loh konetes nalasi pipiku yen pancen ora tresno mbak ya kandha sing prasaja ngecekani kelati aku ora bakal Yo, ndek ne. kaya ngene lalekanku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen dipitu gawe kala ati salawase. Terima kasih gede nih, Ken. Terima kasih sayang. Aduh. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih. Yalah, gur melet ngono tok ayo pelak panggah pelak ya. Yo. Wonten candhaing lampah ing mangke datan kading madyaning wana Parasara tengahing alas ana cahya manter sak sada lanang tuhute jane calon ratu Pringgandani Risang Gatotkaca ing mangke nembe nindakaken yoga brata lenggahing sela Sumayana sahandhaping mandira ingkang ageng nering cipta harsa meminta kanugrahan dumateng purbaning kang kawasa datan mokal pangaribawa sumundul ngantos kahyangan Suralaya mangkono praptaning Hyang Narada mrebeki kang lagya yoga brata riris harata palwanu ting ranu dresing karasaning sun dening kanyut manis lering sun Gusti roning kamal mirah ingsun semirada ing nguni sidat agung ing Naramada sadroning aguling Rakenjang Pak Pang Maruda yang negara wong kali codhe ngetani iline ayo ngagiat rasa kita Gatotkaca penulun kang jogara kanggon kita mangun brata kejawi saking menika pukulun arajo wonten wigatos ingkang pundi dene paduka pukulun gigah anggen kula semedi maladi hening kawruhan ana Gatotkaca
Kemarmane ulun jogara kanggon kita semedi krana ing dina sakmengko Kahyangan Suralaya lagi kapandhuk ing gara-gara. Bareng ulun teliti sumbering gara-gara disebabake loro perkara siji, pangaribawane sira Kulub Gatotkaca angka 2. Pangaribawane Pandhita Buta kang sakmengko uga lagi tapa brata mapan ana ing repet kepanasan. Gatotkaca, apa kang dadi niatmu nganti nindakake tapa brata kang mangkene, nggih? Eyang Bukulun, kula namung nyuwun pituduhing Gusti awit kula badhe kawisuda jumeneng ratu. Mapan ing Pringgondani menawi Gusti ngijabahi panyuwun kula, mestinipun kemawon Gusti badhe paring sarana anggenipun paring kanugrahan ingkang wujudipun ngilmu babagan kaprajan Bukulun. Alah-alah. Rajae sing kok suwun babagan kawruh kaprajan iki ana gandeng jenenge kelawan Pandhita Buta kang nedheng tapa brata. Menapa saestu mekaten Bukulun, aja slindro sing dadi rasamu. Mara coba munggah kayangan papaken Pandhita kang nedheng tapa brata ana rapat kepanasan. Suwanana babagan kawruh kaprajan sedika ngestaken dawuh Bukulun. Sigra kala kang pumingel Pandhita karya wangsit pindha kembang ajabing bawang susung angin ngendi nggone satriya bagus brenga sesak kepel sisih sapa kekasihmu ki sanak Gatotkaca sing dadi jenengku bali takon sapa peparapmu Pandhita Yaksa. Peparapku Begawan Rambana. Aku Pandhita Kleyang kabur kanginan. Ana parigawe apa jeneng sira methuki marang aku, he Gatotkaca? Sumurupa panemban sak siliring bawang maneh Gatotkaca bakal kajumenengake dadi ratu ing Pringgondani, ngayomi kawula sak Pringgondani. Ora ketang sedidik aku eneng ngilmu babagan kaprajan tak nggo sangu anggonku dadi ratu. Kowe kok njaluk ilmu marang aku? Aku mung estu padha dawing dewa Begawan. Ya, bakal tak wenehi nanging luwih dhisik tak teter kadigdayanmu. Gatotkaca ora mundur sangkah. Bagus.
Ah. Ah. Lahing kono to wau adu tanding Begawan Rambana lumawan Dian Gatotkaca. Kocap Begawan Rumbana badar sejatining wujud sekawit. Eyangira Raden Gatotkaca inggih Prabu Trembaka kang wis abadan sukma. Duh kula putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jenenge wang ing tinemenipun Kanjeng Hyang Prabu Trembaka ingkang Hanjilma Pandhita Yaksa. Ngene ya kula pun eyang banget bombong krana sira pinilih dadi ratu ana Pringgondani. Kabeh iki jumbuh kelawan idam-idamanku kula. Kang wayah namung nyuwun pangestu dhateng Kanjeng Hyang keparenga Gatotkaca nyuwun kawruh kaprajan minangka gegebengan kula Kanjeng Hyang. Ngene ya nggir. Wong dadi ratu kuwi kudu nindakake 12 bab. 1 teguh kelawan agamane. 2 nggatekake kebutuhane kawula kanthi srana mbrasta papa lan cintrakane kawula. Angka 3 cedhak kelawan wong pinter, aja pekewuh anggayuh wimbuhing kawruh lan ngudi marang indahing ilmi. Angka 4 ya kuwi ngajeni marang panemune liyan sarta menggalih panemu mau kanthi srana sarasehan. Angka 5 ngayomana prakawula utamaning para wanita. Awit wanita mau dudu barang dolanan ya nggir. Angka 6 nengenake kebutuhane bebrayan kanthi hambangun papan pangibadah, mbangun papan pawiyatan, mbangun panti usada lan hambangun pasar kang sarta dalan ya nggir. Lho inggih ngestaken dawuh Kanjeng Hyang. Angka 7 ngedahana wicara lamis. Awit wicara lamis bisa netelke kawibawan. Angka 8 aja gampang nibake pandakwa tanpa bukti kang nyata. Sabanjure angka 9 ora gampang percaya ujare kandha kang tanpa panaliti ya kulub. Sabanjure angka 10 aja gampang nganak mas marang Narapraja lan kawula. Sebab adaan nganak mas iku sok keladuk sembrono kepara wani nyatut asma Kinaryagoda. Angka 11 aja dak siya marang sapadha, hukum kelawan ganjar kudu lumaku padha. Angka 12 kulina ngunjara nafsu kang kurang prayoga, seneng tapa demena prihatin ngedohi marang watak Dursila ya kulub. Lho inggih Kanjeng Hyang prawaca pangandika paduka badhe kula estakaken. Gandeng pun Hyang wis marem ketemu kelawan sira Gatotkaca. Uga wis nggethok tularke kawruhku marang sira. Enggal bali ana Pringgondani selak dianti-anti kelawan para pebunden. Pun Hyang nyuwun pamit iringen kanthi donga kang kandhas ing batinmu. Kanthi maca umul kitab kareben gangsar anggonipun Hyang ngadhep marang Gusti ya kulub. Ngestakaken dawuh Kanjeng Hyang.
Wina subang iwang aruna katinetrane nganggo rapuh sataning kukila ringgane goro saketer kinitunganing gonglir wuwu sing pinibanco ing antya ingkang winuwus madeg praja Pringgondani wis pepak ngenyarsa ngadani wisudan ratu. Ratone Ratu Utama patihe patih linuwe ing Gatotkaca kula wonten dawuh Eyang Prabu Matswapati dina iki nyuwuna pangestu karo ibumu Arimbi lan ramamu Werkudara lenggah dampar keprabon Pringgondani pun kaki kang bakal ngepiyakake kula. Sakwise Gatotkaca lenggah ana damar keprabon Pringgondani dina iki pun kaki kang bakal netepake lan ngepiyakake rene wis sawetara suwe Pringgondani kumplang pasewakane lah dina iki wis ana kang minangka dadi pepayunge para kawula dasih pemimpin nom-noman ya isih trah Pringgondani tak tetepake ing dina iki Nalendra Pringgondani jejuluk Prabu Anom Gatotkaca. Ya. Aturaken ketiwasan sakmenika Kakang Brajadenta merong kampuh Jinggo Mbalela mboten rimah menawi namung dados patih para purun wangsul dhateng Pringgondani menawi Kakang Brajadenta ingkang dados ratu. Pola
Maruta saking Gudha Sakura kula yen atana mutusa sang Sri ing punika Kakang Mbok arimbi ingkang merepeki kula. Ya Brajadenta. Mulane aku methuki Brajadenta mapan ana alun-alun. Amarga selak ora kuat nggonku ngrungokake palapore Braja Musti. Apa bener kalamun Brajadenta ora narimakake yen to anakku Gatotkaca kajumenengake ratu? Lagar kaluhuran Kakang Mbok. Kula mboten nrimah menawi namung kadhapuk dados pepatih wonten Pringgondani. Brajadenta, Brajadenta. Kok becik timen makar timu. Wingi-wingi kowe woh apa? Bareng iki wis wisudan lah kok dadak ana babak hanglayane jujul Hanusuli. Kurang apa anggonku padha momong sedulur Brajadenta. Aku ngrumangsani sedulur metu wadon ora majibi tumrap kalungguhan Pringgondani. Mongko kowe biyen ya wis tak kongkon nyekel peperintahan terus ke swargi Kakang Arimbo. Ning mangsulanmu jare kowe ora kuwagang dadi ratu. Malah saka penjalukmu dhewe supaya tetuka sing kadhapuk dadi ratu. Bareng kabeh wis sarujuk, kowe saiki malah mbalela mentahne rembug sing wis maton. Luwih-luwih Braja Musti palapore padha dimirengke para sepuh. Kaya ngapa sumerpeting panonku mergo ngempet rasa isinku. Para sepuh sing ora ngerti sejarahe dikira aku jarah rayah palungguhan Pringgondani Brajadenta. Kakang Mbok ora perlu isin. Kowe ora perlu isin. Pancen nyatane ya ngono kuwi. Kowe wis sekuton karo wong-wong Pandhawa ngrebut pangwasa Pringgondani saka tanganku. Ya ngono apa ora? Mung merga kowe ngeboti anakmu dhewe nganti mentala nempuh dalan sing ora bener. Mula saka kuwi, Mbak Yu Arimbi ora usah dadak nganggo tembung isin. Akonono wae. Akonono wae. Senadyan ayu rupamu ning atimu tobat-tobat. Ayo, ayo Kridaku Brajadenta. Oh. Kakang Brajadenta gawe wirang, gawe isin. Mbalela ning Pringgondani. Kuwi dudu watake satriya, Kakang. Iya, Kakang Brajadenta. Kowe aja rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Braja lamatan lan Braja wikalmu buta goblok. Buta kemalan badokan kowe. Wisamu mung micek karo gaglak. Ora iso mikir kanthi pening. Kowe kuwi ya kurbane para Pandhawa. Diapusi wong-wong Pandhawa ora krasa. Sing ngrusak Pringgondani iki sing tak pikir-pikir kowe, Kakang. Lati lan pakarti ora nyawiji. Ucapmu karo batinmu geseh. Sing goblok dudu aku sing pekok iki kowe, Kang. Ora usah kakean gunem kang tanpa guna. Ndi Gatotkaca kelakon tak lokke sak dosane. Ora usah nyumbari anak anggar Gatotkaca. Kadang Braja mungsuh kadang Braja kelakon ketandangan kowe. Oh, hai.
Ora, piye? Genah-genah gegeran kaya ngene kowe kok malah penak-penak. Jal, sawangan sing perange sapa kek? Arimbi karo Baraja Denta. Arimbi kae apamu? Bojoku. Lah iya. Wong genah bojomu direwangi adus keringet adus getih lah kok kowe ora belani. Loh, iki rebutan kamukten. Sabab apa aku kok kudu mbelani? Iki rebutan kamukten Pringgondani. Kamukten Pringgondani ben diurusi wong Pringgondani dhewe. Aku wegah melu-melu. Aku gelem milik karo Pringgondani, Braja Denta, Braja Musti sak sedulur-sedulure tak pites mudar wingi-wingi. Negara Pringgondani rasah taren karo aku. Lah nek bojomu cilik tumekaning lara, gedhe tumekaning pati. Wong gelem urip kudu wani mati. Mati kuwi wajib. Iye kuwi. Angele. Guneman karo priyayi iki. Bojo ya, Gong. Ayo. Bojo ya. Nah aku tak eman-eman, Truk. Ayo. Aja to kon perang, bojoku dilirik-kirik tak beleh kok kirike. Lah iya. Terus tak sate. Jluntrunge mangan. Badokan kok. Yen bojomu nganti mati kowe apa ora kapitunan? Bojo mati ya golek neh. Lho. Perkara Pringgondani aja pradulke aku. Gatot kon temandang. Aku wegah melu-melu ngising di sini. Petro dalem. Janjane aku takon ngene, iki mung kepengin ngerti sepira tulusing bebudene Ndaramu Werkudara. Ndaramu Werkudara kae isih gelem melu urusan Pringgondani apa ora? Nyatane kok ya ora. Ayo, saiki nek ngono Werkudarane ora gelem perang. Ayo, saiki kresnane kudu perang. Alah, dapurmu. Dapur meng ngongkon aku. Tak goleki jago. Jebul dadi ratu iki penak ya. Mong kari lungguh karo perintah. Saiki kowe tak takoni. Gatotkaca dadi ratu kuwi ratune bangsa apa ratune keluarga? Deripun kados pundi? Lho. Kabeh iki gur ngenteni tandang kridamu. Sing iso ngrampung perkara iki gur kowe. Lah wong kowe ngerti kahanan kaya mengkene kok meneng wae. Ibumu Arimbi nganti perang gegempuran Gatotkaca elinga. Sing paring kamukten Pringgondani iki ibumu. Bektenana ibumu. Bektenana ibumu, bektenana ibumu.
satriya linuwe kang maradi mring Gautaman ing Paman Brajadanta paduka paman ampun ngantos dameling sem menawi paduka milik palungguhan Pringgondani monggo sak mangke Pringgondani sak wetahipun kula borongaken Paman Brajadanta. Ora usah macak melas kowe. Kabeh iki iso dumadi merga akal julike wong-wong Pandhawa kalebu bapakmu. Merga Pandhawa ki nglungguhi negara Ngamarta. Pandhawa ngrumangsani Ngamarta ki negara cilik. Bisane gedhe kudu diblengket karo Pringgondani. Jare Pandhawa ki wong utama, ning jebule Pandhawa wong serakah, dakah-dakah. Milik karo kamuktene liyan. Kowe bocah wingi sore durung iso apa-apa dikarbit dadekke ratu. Mung merga saka Pandhawa pengen gedheke keprabon Ngamarta. Ya apa ora? Enak iki meneh mengucap. Ora watak bepunden Pandhawa edan marang kelungguhan. Kanjeng Rama golek kamukten dhewe direwangi babat alas. Paman Brajadanta, kowe mblenjani janjimu mbiyen. Kowe ora pantes tak pepundi, pantes tak punjung nganggo kepelantangan. Bagus. Tibake mbat-mbat jalen pedhot pialungmu kowe. Sing seru. Ut. Pripun ngger Paman Brajamusti, abot rasane ngatiku paman aku perang musuh pamanku Dewi. Ngaten mawon nggih ngger. Kula melu sabiyantu kula badhe mlebet wonten epek-epek panjenengan ingkang giring mekaten paman. Nggih. Mangke kula aturi namaaken dhateng Kang Paman Brajadanta nanging wanti-wanti weling kula nggih ngger. Menawi mangke wonten kahanan ingkang ngelok-eloki ampun kaget nggih ngger. Gatotkaca kudu menang. Brajadanta, aku bapakmu Trembaka kang wis abadan sukma. Kudune aku wis mesem guyu ana swarga amarga wis nyekseni Gatotkaca jumeneng ratu. Ning bareng nyumurupi polahe Brajadanta kang kaya mangkono tetela nyandet-nyandeti nggonipun Rama manjing swarga langgeng.
Brajadenta kowe lali karo ucapmu yen kowe tetep uguh bakal mbalela kepengin dadi ratu. Padha karo kowe nyengkake bapakmu iku mlebu ning neraka jahanam Brajadenta. Den piting risang Gatotkaca kalian Raden Brajadenta nanging dupi midhanget swantenira Prabu Trembaka ingkang wis abadan sukma kadya linolosan otot bebayune Raden Brajadenta rumangsa getun awit pangecuk-icukira Pati Sengkuni dupi lena sang Brajadenta tanggap sang Gatotkaca Raden Gatotkaca ngetok karo sangkeng pungkasan den tempiling keng paman ngagem astanira ingkang giring gugur sang Brajadenta manjing ana astanira sang Gatotkaca ingkang nengen. Waduh, Kanjeng Rama. Hoi! Wah! Wah! Gatotkaca aja kaget ngrasanira paman sang Braja Musti paman Braja maka palastra bakal manjing dadi siji ing astanira kinarya ajib Waduh paman ora nyono ora nglegiwa pamanku Brajadenta Brajamesti tumekaning pati manjing ana epek-epek kuwi kiwa lawan tengen. Iya paman tak eling-eling welingi paman Brajadenta lan Brajamesti kasekten kang wujude aji-aji Brajadenta Brajamesti iki dadya srana memayu hayuning bawana njejekake lakuning adil kang sarta ngayomi kawula sak pringgondani. Muga bisa hanyembuh guyub lan rukune para bebrayan pringgondani ya paman. Serampagia amangundo tunggak guyub nilangoni rampa-rancak katon sigra sinanggaan Brajalamatan aku Patih Sengkuni. Brajalamatan kudune kowe ora trima kakangmu Brajadenta mati. Jal saiki pikiren wong sak pringgondani iki sing mateni wong-wongane Pandhawa kabeh.
Bapakmu Tremboko biyen sing mateni Pandhu, bapake Pandhawa. Kakangmu Arimba sing mateni Werkudara. Lah kok saiki kakangmu Brajadenta dipateni karo anake Werkudara. Cetha yen Pandhawa kuwi arep ngrusak Pringgondari saka njero. Weh, lah dalah iki penyakite sing marake rusak. Ngeduh. Hey, ha, hi, ah, oh, hoi, ah, ah. Jago kluruk rame kapyarsi lawa kalong luru pandelian jreh kawanan ing semune wetan bangsulaipun mratandani yen wis bangun enjing Urawa sampun kula singkiraken nggih jebulipun ingkang ngubupi Kakang Brajadenta namung Sengkuni Sakurawani. Sejarah sampun mbuktekaken wiwit Rama Prabu Trembaka riyin ingkang ngadamel Pringgondani lan Ngastina memengsahan punika inggih awit pakartinipun Patih Julik nenggih Sengkuni nika nggih. Ngaturaken panduwun paman awit lelabuhanipun paman Brajalamatan paduka paman kersa dados patih wonten Pringgondani anggentosi kalenggahanipun paman Brajadenta. Waduh, ampun kula nggih, ampun kula. Kula ngrumaosi taksih cubluk ing reh kawruh kaprajan, mboten napa-napa paman. Sedaya kala wau saking niat kula kepengin ngurmati lan ngluhuraken pepunden trah Braja. Paparenga paman Brajalamatan dados patih wonten Pringgondani, kula paringi tetenger Patih Prabakesa. Astabrata.